Nayaka negari ana ing Trajutrisna. Nata ing Trajutrisna Prabu Setija Buma Naraka Surakaya den slamet penggalihe dene apa? Panjenengan ingsun den tantang haperang marang para pepunden-pepundenku dhewe ana ing negara Ngamarta. Kepareng paduka kados pundi Sang Dewa Aji? Oh, adalah inggih. Kepareng paduka kados pundi? Kawus tingalna ngarsaning paman-pamanku para Pandhawa. Yen to wadya ana ing negara Trajutrisna ora bakal isa disangga enteng. Lho nggih. Salajeng kersa paduka kados pundi ingkang salajengipun Kanjeng Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Bakal tak ketokake nggih. Prajurit sing gamben calon Nalendra Agung sing bakal ora let suwe meneh den sengkake ngaluhur minangka dadi Senopati Agung negara Ngamarta mengsah yuda ana ing Baratayuda Jaya binangun samangkono nggih. Kepareng paduka para wadya samapta dinten napa ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki kabeh. Nggih. Oh, adalah penjanggane panjenengan ingsun ora semang kudu ngraman ana ing negara Ngamarta. Dina iki uga ana karti sampeka supayane aku bisa mengsah marang Patih Handakawana. Ya. Yen pancen kuwi sing tok jaluk. Dina iki uga ungalna dadamu kelakon mati dereng aku.
Sekawit kula waget mengsah dumateng para wadya wonten ing Tradu Tresna. Nggih. Tiyang sabrang menika adatipun perang tanding menika mboten kados dene kang sampun dipun ngendikaken. Lire piye paman kok ngendika kaya mengkono? Sami krubutan. Pramila kula pasrah bunguan dumateng panjenengan. Ya. Katentremaning Ngamarta dadi tanggung jawabe Antasena paman. Paman suminggah. Nggih. Wadya-wadya saking Brang Wetan menika saged dipun adepi kanthi iringan laras ngayogjan. Ya, yen mengkono bakal tak playoni. Kok ngopo kredane wong-wong Traju Tresna? Inggih, ngatos-atos nggih.
layak paniku mendel patih handaka ana wong tuwek orang rumangsani tuwek jebul ana sing tinanggenah mbotohi lan betengi ana ing pingginge ora pangling anakku Antasena ya Pakde-pakdeku kabeh slamet to rawuhe ana ing negara Ngamarta ya paringi ayom-ayem tentrem gemah ripah loh jiwan nawi negaramu ning semono nadyan awak dhewe iki sedulur awak dhewe kuwi mitra ananging dina iki ditentokake sapa sing pagang iso bundeli lan uga iso gawa bali traju tresna utawa negara pringgondani wujuding kanugrahan sing wis sedhela meneh bakal den selakaken saka Dirgantara ya nek aku ki jane ya ora kepengin gayuh Wahyu ki ora kepengin wong nyatane Mbak Wahyu ya ora dijak karo kanca-kanca ning dina iki Pakde supayane Pakde ayah griwa Pakde pancat nyono lan kabeh sing rawuh ning kene iki ra iso ngaturi gampangane campur sari lan sak panunggalane kan ora iso ya mula sing paling apik ya kuwi adon-adon ana ing kene iki ora semang kudu tekaning pati ning aku kepengin njaluk sepira to wong-wong traju tresna sing jarene kondang kalintang jaening perang ya yen pancen mengkono piye carane wong tantang-tantangan manut Pakde sing jelas aku ning kene sebagai tuan rumah sampean tamu monggo tak suguh wah yo iki marganing patimu sak gendingmu tak kendangi yen burung kena ya jamu ora ya wah dah wah ayo adalah rangkus malah sicil panjat nyono tandangi woi oh ya ayo wah ayo kaklak limpamu wah
papak panggul mungguing aluga papak bawatnya bentar mungguing aluga kepapak mungguing aluga Kakang Mas semene wis atawis menika perkaraning Gatotkaca kalian Kakang Mas Setijo Gumanargasura. Di yen to sliramu kersa ndahar aturingipun Kakang. Aja siramu maju ning pabaratan merga nitik sekoleng kering wadana Siadi kuwi nembe nandhang raga. Ora prayoga yen to Siadi maju ning pabaratan Kakang. Kula menika satriya ingkang dipun angkah ingkang dipun ajab dumateng Kakang Mas Setijo menika sanes para putra Pandhawa sanesih wonten ing Datulaya negari Ngamarta kala wau. Kawula mireng kanthi cetha kanthi pertela bilih ingkang dipun sumbari dumateng Kakang Mas Setijo menika sanes para putra Pandhawa sanesih. Hanamung ingkang pun rayi ingkang dipun angkah ingkang dipun kranah sedanipun. Pramila kula aturi suminggah. Paman Madukara sajake kepingin neter kadigdayane antarane Gatotkaca lan Setijo. Nun inggih. Menika ingkang dipun angkah. Ning ya ngono nggih. Duga-duga digawa sing ati-ati sing praetna. Nun inggih Kakang Mas. Podo-podo, hei Gatotkaca. Wah. Dina iki uga wis dadi sasmitaning Jawata yen to yayi kuwi nandhang raga utawa gerah. Mula tak suwun kanthi ikhlase Siadi kersa ngulungake kanugrahan ingkang awujud Wahyu Senopati kala mau. Nuwun sewu Kakang Mas. Dinten menika manira nedeng nandhang raga. Nedeng nandhang gerah boten prayogi. Menawi kawula badhe ngaturaken kaluhuran menika dumateng panjenengan tatkalane ingkang pun rayi satemah nembe nandhang raga. Yai, sasmitane Jawata dene Siadi kuwi ora kuat kadunungan Wahyu kala mau. Mula Siadi satemah dadi lan larane kaya mengkene. Mboten tumrap udaranipun pamanggih kang pun rayi dede mekaten. Piye? Tiyang ingkang badhe nampi kanugrahan menika mboten adoh saking pacoban. Mboten adoh saking cobaning wong kang mono walah dalah. Bergunggung brung kowe. Yen mengkono diteter Gatotkaca apa Setijo
ijo sing luwih unggul ana ing pabaratan kene. Nggih. Wingi sore ngerti ngopo?
Lha dalah anakku, nggih anakku, putuku wong bagus. Putuku wong sentosa wong jlunet. Katone anakku ya putuku lanang iki. Mundur saka palagan lho nggih Kanjeng Yang. Gatotkaca nadyanto nandhang ruga ananging kadigdayan lan kasudirane boten susut boten suda ingkang pun wayah sampun neter kadigdayanipun parandene boten wonten benehipun kaliyan duk nalika waluya nggih Cah Bagus ora semang kesuwen anggonmu Bandayuda marang adimu Gatotkaca ning dina iki uga waspadakna ana ing palemahan panjenengan ingsun ingkang awastan Bungkul Kencana lho nggih salajeng Bungkul Kencana menika wonten kadigdayan lan parigawe menapa kula badhe nandhangi Gatotkaca katiasaning Gatotkaca kuwi ana ing tupeng waja ya ana ing lemek sing mapan ana ing kabeh hanggane mula uncalna Bungkul Kencana iki mengko Gatotkaca yen ora nglumpruk aja dundang mbahmu Nagaraja ngono nggih dina iki uga jiku'a utawa boyonga wujuding Bungkul Kencana iki aja ngasi anak Traju Trisna mundur merga kalah ing Bandayuda nggih nggih ora tijung akhirat derajat apa-apa
Kinjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung ong saparan kaduru ukir moyak mayik saking tias baliwur Gus jenengan kok malah datan mubah datan musik gayeng ira jamak-jamak karo kadang-kadang pengrawit saka Giri Laras maju mengsah yuda kok malah mundur mongko jangan ungkep-ungkep niku napa to Gus Petruk wonten dawuh aku wirang Petruk kok wirang sebab napa mbok tak kula nyumurupi pasuryane panjenengan ora Petruk tak ajar Petruk enten apa to Gus enten apa jenengan kadose medal udirane nggih mboten jenengan kawon nggih mboten kok jenengan mundur niku enten apa Gus Petruk aku urung keduman wedang oh alah mulakno le suluk blera-blero ngaten to iya Petruk wedang legi oh alah ya ora Petruk aku isin Petruk pripun Gus kula niku mbok nuwun sewu kula mbok tak sumerep aja aja tak antem kowe tak antil kowe Petruk lah pripun kula waget nyumurupi panjenengan nek jenengan mon mboten kersa dipun bikak pasuryanipun kenging napa klilipen napa ora Petruk wis kowe minggat to Petruk gong Ndara Gatotkaca iki sajake kaya ora karenan penggalihe wong perang gayange ra jamak-jamak kok malah mundur mongko ungkep-ungkep waduh tanda-tanda iki Truk Bagong minggato luwe aku arep nganu kok arep apa iki jenenge nyanyi lagu campursari kok wis kowe wae Truk oh lah dalah Bagong emang Kang Gareng iki karo nganu panjake iki wis nganu prayitna urung iki Kang Gareng Kek mangan kacang ayo gara-gara lekan kusik iki lho ndorone awake dhewe ngopo iki nuwun sewu nggih Gus Gareng nek Bagong kalih Petruk niku punakawan sing rapatek mbejaji ning nek Gareng kusik kowe kok muni rapatek mbejaji piye maksude wong aku gayeng ira jamak-jamak limbuhan karo Mbak Tatin kok ora ling ngono maksude sing paling tuwek dhewe kan panjenengan ingsun oh iya mula sing iso gawe lejar penggalihe ndarane awake dhewe iki ya ming aku panjenengan ingsun oh ngono nuwun sewu Gus ajar pitik kowe ora maju nuwun sewu niki kula didhawuhi bapakane Semar kapure supados waden kenging napa niku kowe trok wah salah Petruk minggato kowe Petruk wah Romo Kyai kula wirang Romo Kyai ayo amuk Suramarta Jayamata imbang yen padha-padha Gatotkaca aja colok playu tinggal glanggang nggih bantenge Kahangro sesumbar lindu buming kunjing kumalu do guntur ketu omong lumembak ilining banyu kang kumambang doh Sang Wisnu Bathara wah Gatot kula wonten timbalan ing dawuh Rama Kyai. Apa ning ngarsaning bapakmu celuk-celuk
kaya bayi. Mbasan aku mrepeki marang jeneng sliramu teka kowe ungkep-ungkep kaya mengkono. Aduh, kula lingsem Rama Kyai. Kapecah ana mewon ingkang pun putra, monggo. Kula mboten waget njagi topeng waja satemah. Antuke Bandayuda dumateng ingkang pun raka, inggih ingkang pun putra Traju Trisna priyambak Rama Kyai. Satemah ajur mumur topeng waja. Dinten menika kula lingsem Rama Kyai. Wah, sowanke marang Bathara Guru. Kakang Nayantaka. Aja minggir. Kayon katiuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kelawan wiris lumrang gandaning puspita karengguan udah niro sang dwijo amrengeng
lir swaraning madu bronto manungsum sarining kembang